Ya saiki agek krasa.
pun hae apa? Ndang to. Irama niku dijumbuke, Pak. Oh, ngoten. Nek mandeg ngene iki betul hae. Nggih no, Pak. Nggih. Nah, Garing ini Mbak Rapawa ya? Mboten apa. mboten apa-apa, ya ora apa-apa. Hae iki kok mboten ateges jenengan kudu bayar niku mboten. Tenane lho. Mboten. Mboten nek kursi sithik. Lah iya bener. Nggih Pak, leres. Iki sedoso niki. Meleh. Meleh, Pak. Lah niku lho jek akeh. Aku ben gek narik ATM meneh. Hae meneh ngene iki. Piye karine, Mas? Hah? Sing gedhe pangapuramu meneh. Sekarine piye saire? Mendah boyo yen sika urip kawan kita mesti kaya mulya jolair putri sulis yo wis bisa nyoloni jelas nada Nimas bepujanku sambungku mewanci rupendo saremu kelawan jarwamu Kamas kaang ratine sange urip lestarine anono ing gambaruwe yo ngakibate aku bayangke Pak Slamet yen panjur ngelingi kota keluwi yen to senang sida dadi catelu tak ganti Hae meleh, Mas. Wah, Mandek, Pak. Mandek. lemes aku Mas lemes, jenengan lemes. Ya Allah, lho weh, sambuktekne dhewe. Pak Slamet lemes, Mas. lali mau Lah iya, aku ngobah sithik terus lali lah kabeh, Mas. Hae riyen no, Pak. oh hae Nggih, no. Isi, Pak. Nah. Isi, Pak. Nggih. Ha iki Lah iki kadung ditokke. Nggih. Ah, saya iso mlebu iki engko nek kadung Jan, metu. anu. Ah, pun kadung metu, Pak. Nek pun metu niku pun mboten saged mlebu. Iki meneh. Sing ngomong sapa? Aku. Alah. Mosok iso? Wah. Barang ki nek wis kadung metu, gak iso mlebu. Alah Iya, iso. ndelok kahanan. Ngeten iki lho bentene wong nyanyi kare nganten anyar niku ngeten iki. Pripun? Benten. Pripun? Ayo bentene nek nyanyi nek mandeg metu. Nah, Dik metu. Oke. Manten. Mandeg sak gek metu. Wong nyanyi iki lho. Oh nyanyi. Nek nganten beda no. Mas bedane? Nek nyanyi Heeh. kuwi mandeg metu. Mandek metu. Nek ngantennya beda. Bedone. Lah iki nyanyi iki mau lho beda. Iki kok. Nek metu mandek. Ah, kirangan. Ayo. Aduh, ya Allah. Aduh. Ayo. Dibarke nggih, Pak. Napa hake meleh? Ompun. Wis pindho ketoke ketok mumet Lah, kok. iya. Ibu. Jenenganmu mboten ngunjuk pil to, Pak? mboten. Wah, kok mau njaluk kula. Lah nggih. Ngombe setugel pun ning kerjut niku lho. Apane lho? Ambok kai pel apa? Ah, ayo. Iku iki engko sing takok anake sapa? Oh, anake sapa? Nggih. Kita Nggih ngangge gak enek HE-ne kuwi gak usah ya. Gak enek. Gak enek HE-ne. engko Sing ngangge HE langsung diborong. Mah, Emoh. manten HE-ne pokoknya. Kanggo mandek. Mah, mendah boyo. Yen
Anake sapa?
dulu sore. Iya. Kerajakan Banyuwangi susu. Susu Mas. Susu Bu. Mas Slamet, mriki lho wonten susu. Ayo Pak RT.
sing gedhe kuwi pabrike sing kondang ing Boyolali Oh ngono to Mas karepmu yen ngono aku setuju kaya lali pancen wis kondang susune anak sapine bareng bisa sing sapa wis ngrasake mesti takon tunggali mesti akeh kangen susune pancen murni Mas putih julukane saka kutha Boyolali Karsana bisa utane pancen cilik isine mung sethithik sing gedhe tenan kasihate Lokang Mas kowe kok salu aku lagi telu aku malah nesu-nesu sing cilik kuwi kotane sing sithik penduduk ngono to Mas karepmu yen ngono aku setuju Boyolali pancen wis kondang susune ngrasake mesti takon tunggali yen wis sakto mesti akeh kangene susune pancen murni Mas putih julukane saka kutha Boyolali Karsana saka kutha Boyolali Karsana Mbak Fitri ngaten menika sampun pikatuk sasmita saking Bapak Ibu Robit
dadi pangapurane. Janji sing tenan Mas. Bablas perahu layar Mas, ala artis. Wedoan bakal ayam tantrap anggone urip bebrayan. Bun Teki, Mbak Fitri, Bapak Ibu hadirin Martum Dani yang berbahagia, sampai di sini penyajian dari Jelas Nada Tambur Sari pimpinan Mas Kancil dan Mas Gus. Ada kurang lebihnya mohon maaf. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, sampai jumpa. Terima kasih Semana Audio Disertirum. Terima kasih konco-konco Jelas Nada. Terima kasih cerah foto Cijantung. Kanca sing isih kandhira are rapera banyune segara anglian numpak prau layar ing dina minggu tekani wis ana ana traune wetangan
Sule